Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bertentang di syarat rasana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rajaya Sayyidina Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Suma lam nuli warwasiro anna niatal iktidai ik teman setuhune niat anut awil iktimami utawa anut awil makmumiyati utawa bokso dadi makmum awil jamaati utawa jamaah iku wajibatun kang wajib alal makmumi ngatasi makmum in aro dalamun ngarepake sopo makmum al mutaba'ata ing anut mutlakot kelawan mutlak walau fi atna'i sholati senajan toik dalam tengah-tengah sholati makmum biwe ritil kal arba'i ing dalam liane mengkono-mengkono perkoro papat ama fiha anapun ing dalam tilkal arba iku fata cibu mongko wajib apa hadhi niatu ikilah niat alaihi ngatasi makmum ma'al ihrami sarta ni takbiratul ihram kal imami kaya diri imam falau taba'a mengkolamun anut sopo makmum fi fi'liyin ing dalem fi fi'liyin ing dalem rukun bangsa fi'li walau wahidan senajan to siji au salamin utawa salam baca inti dorin ing dalam sawi singenti ngenti kasirin kang akeh urfan ing dalam urfi lil mutabati krono abad walam yan bilan orang niat sopo makmum hazin niat ing ikilah niat au syaka utawa mamang sopo makmum fiha ing dalam hazin niat batolat mongko batal opo sholatuhu sholatu makmum dianahu krono teman setuhuni makmum iku robato nyambung nyambung sopo makmum haing sholatuhu ala sholati wirih yang atase sholati liane makmum bila robitin kelawan tanpa perkorokan nyambung bainahuma ing dalem antarane sholat luruh mutayakonin kang den yakini bikhilafi maklawan bedani masalah rupani lautaba alamun anut sopo makmum fi kauliyat ing dalem rukun bangsa kauli wairi salamin kang saliani salam autaba utawa anut sopo makmum fi bilian ing dalem rukun bangsa fili ittifakot kelawan ngepasi min wairi inti dorin saking tanpa ngeti-ngeti au pada inti dorin utawa ing dalam sawi sengenti ngenti yasirin kang kidik au kasirin utawa kang akeh lalil mutabati ora krono adut lakin launawa tetapi ni lamun niat sopo al makmum makmum al iktimama ing adut fi asnai sholatihi ing dalam tengah-tengah sholati makmum soha mongkosah opo launawal makmum al iktimam fi asnai sholatihi ma'al karohati serta ni hukum makruh walaya sululan ora hasil lahu kedui makmum apa fadilatul jama'ati fadilai jama'ah hatta fi masyigo ing dalam perkoro adroka kang menangi sopo makmum hu ikmah ma'al imam serta ni imam alal mutamati mitrut ing atasi kol mutamati dianahu krono teman setuhuni makmum iku soyaro ngerupa aki sopa makmum nafsahu ing awak diwini makmum tapi an ing wong kang anut
Bada akana ing dalam sawise yen to ono sapa makmum iku mustaqilan wong kang diweni. Wal aula mongko utawi kang luwih utama iku al iktisaru grekes ala rukataini ngatasé rong rakaat. Wa yusallimu lan uluk salam sapa makmum. Sumayak tadi nuli anut sapa makmum khalfa zalikal imami ing dalam burine mengkono-mengkono imam. Wa kama anna idkhala nafsihi lan kaya teman setuhune manjingake awak diwene makmum ma'al imami sartane imam fi asna'i sholatihi ing dalam tengah-tengah sholati makmum iku makruhun makruh kazalika iku kaya mengkono-mengkono idkhala nafsih qad uha utai megot sholat biwairi uzrin kelawan tanpa uzur. Qad'uha utawi megot kudwa senes sholat kudwa la qad'u sholat li'anahu haram biwiri udrin kelawan tanpa udur bikhilafi maklawan bitani mas'alah rupani izaka naik dalem nalikani ono sopum makmum iku bihi tetemu kelawan uzrin katat wil imami kaya dawa akene imam fala yukrohu mongko oratin mekroh hake opo kot uha walaya futulan orapot opo sawabuhu ganjarane makmum li anal mufarokota krono teman setuhune mufarokoh iku riyad li anal mufarokota krono teman setuhune mufarokoh li uzrin krono uzur iku la tufawitu ora kepotake opo mufarokoh fadilatal jamaati ing fadilai jamaah waya juzulan menang opal intiko lu ngalih li jamaatin marik jamaah ukhro kang weneh ila fil jumu'at yang ing dalam sholat jumat lima krono berkoro yalzamu kang tetep obomah bin insya'i jumu'atin nyatani sake nyukulake jumat bada ukhro ing dalam sawise jumat kang meneh walau alimah lan lamun to ngawerwi sopal ajiru buruh ngawarwi anal mustajiro ing teman setuhune wong kang buruhake iku yamna'u nyegah sapa mustajir hu ing ajir minal jamaati saking jamaah wa kana lan ono apa siarul jamaati siari jamaah iku yatawakofu dadi kandek apa siar ala hudurihi ing atase tekane ajir haruma mongko haram alaihi ngatasi ajir opo ijaru nafsihi nyewa aki awak diwini ajir pada dukulil wakti ing dalam sa'wi semancingi waktu wakazalan koyo mengkono-mengkono haruma in alimah lamun ngawruwi sopa ajir anahu ing teman setuhune ajir klitu kaza kaya mengkono-mengkono haruma in alima lamun ngawruwi sopa ajir anahu ing teman setuhune mustajir iku yamna unyegah sopa mustajir hu ing ajir minal jumu'ati saking sholat jumat fayahrumu moko haram alaihi ngatasi ajir opo ijaru nafsihi nyewa aki awak diwini ajir ba'dal fajri ik dalam sa'wisi sholat subuh wahaza haza utawi ikilah haruma iku ilam yat toro lamun ora kasereng sopo ajir li zalika maring mengkono mengkono ijaru nafsu wa ilah lan lamun ora lam yat toro jaza mengkawenang opo ijaru nafsi utawa zalik sami wa ana niatal imamati lan teman setuhune niat dadi imam awil jamaati utawa jamaah iku mandubatun kang den sunahake lil imami kedue imam fi ghairi zalika yang dalam riyane mengkono-mengkono tilkal arba liyana la supaya merkoleh sapa imam fadlal jamaati ing utamane jamaah
min hini wujudiha saking mangsane wujude jamaah lianahu karana teman seduhune fadlal jamaah ikulah yasulu ora hasil opo fadlal jamaah illa biha angin kelawan niatal imamah awil jamaah ila wala yukrohu lan ora walayu krohulan orah dan mekrohaki apa wujudu hazin niati wujudu ikilah niat alaihi yang atas imam fi asnai sholatihi yang dalam tengah-tengah sholati imam lianahu krona teman setuhuni imam ikulah yasiru orah jadi sopa imam ikuta bian wakang arut bikhilafil makmum ikhlawan bedani makmum wala dan atifulan orang mengu lan orang mengu apa niatuhu niat imam alama yang atas si perkorokom belahakang tetap yang dalam saat turungnya niatuhu faslun bisurut yang dalam percela ake biro-biro syarat al-mutabaroti kang den wilang-wilang fil kuduati yang dalam adat surutul kuduati utawi biro-biro syarat yang anut dikasril kofi kelawan kasroi kofi wa dobiyalan tumai kof iku ahada asyaru ono suwalas ahaduha utawi salah sijine ahada asyar iku ala ya'lama yanto ora ngawarwi sopo makmum ay wa ala yaduna tegeselan yanto ora nyono sopo makmum donan kelawan penyono waliban kakliti putlana sholati imamihi ikbatale sholati imami makmum bihadasin kelawan hadas awwairihi utawa liyane hadas fala yasihu mongko ora sah apa iktidauhu anute makmum biman kelawan wong yadunu kang nyono sapa makmum putlana sholatihi ing batale sholate man ka syafi'iyan kaya wong mazhab syafi'i iktada kang anut sapa syafi'iyan bihanafiyan kelawan wong mazhab hanafi masa kang gepok sopo hanafiyin farjahu ing farjine hanafiyin dunama ora masalah rupane izak tasoda ik dalam izak tasoda ik dalam nalikane cantuk sopo hanafiyin nagdoron krono ningali ridonil makmumi maring penyonone makmum nagdol masih ik ngerusa ik gepok ngerusa wudu dunal imami ora imam kamustahidaini koyo mustahid loro ikhtalafakan persulayan sopa mustahidaini fi ina aini ing dalam wadah loro minal ma'isa keng banyu ahaduhuma kang utawi salah si jine ina aini ikuto hirun kang suci wal akhoru taikang wana ikumuta najisun kang keno najis fatawatu anuli wudu sapa kulun saben-saben siji min inaihi saking wadai kulun awik tasala utawa adu sapa kulun autohara utawa nujeni sapa kulun inaat ing wadah awa salah utawa basuh sapa kulun sauban ing dodot bihi kelawan ina falaya juzu mongko ora wenang apa iktidau ahadihi ma'anute salah siji ne mustahidaini bil akhori kelawan wenai liana kulan krono teman setuhuni saben-saben siji iku yadun nunyono sopo kulan najasata ina isohibihi ing najise wadai koncone kulan fa'in zada mengkolamun ngeluihi opal ina wadah atau hirukang suci alal wahid yang ngatasi siji biakan agam bari kelawan yang ta'ana apa ina iku salah satu telu ma'al mutana jisi sartane ina kang kena najis waka turulan ageh sopa al mustahidu wong kang istihad wata toharulan sesuci sopa kulun saben-saben siji bima kelawan berkoro dona kang nyono sopa kulun hu ikmah dinyono atau hiro ingkang suci bil istihati kelawan istihad wa amalan ngimami sopa kulun fi sholatin ing dalam sholat soha mongko sah apa iktida ubadihim anute setengah mustahidin salah sah mustahidin
ibadin kelawan setengah gang wane. Bahwa jabalan wajib opoi ada tuma balendi sholat sholat kang lakoni sopo makmum hu ing makhul faman ing dalam murini wong ta'ayana ya ta'ayanu kang dadi tertentu opo albu telanu batal fi sholatihi ing dalam sholat iman wahua utawi wahua utawi man ikusani imama ini kaping pinduni imam loro. Kala dawu sapa Ibnu Hajar di Fathul Jawadi. Wajhu ta'ayyuni tsani utai wajah tertentu ne imam kang kaping pindho lil putlani maring batal. Iku anak hadal ina aini teman setuhuni salah siji ne wadah loro iku najisun kang najis. Faiza iktada mongko ing dalem nalikane anut sapa makmum bil awali kelawan imam kang awal soha mongko sah opo iktada bil awal lihtimali tuhrihi krono membre sucine al awal hatta fidunil makmum isihiko ing dalem penyonone makmum falama iktada mongko ing dalem sebangsane anut sopo makmum bisani kelawan imam kang kaping pindho aidan halimali ta'ayana mongko dadi tertentu opal putlanu batal fihi ing dalem iktada bisani liandahu krono temen setuhuni makmum ma'asi hati ikidaihi sarto sae anute makmum bil awali kelawan imam kang awal iku soro dadi sopo asati imam kang kaping pindho iku gairah muhtamil turi kang ora memper sucine fidonihi ing dalem penyonone makmum intah wasutuk opo kola Ibnu Hajar. Wayak tilan teko opo zalika mengkono mengkono falama iktada bisani aidan ta'ayyanal putlan fihi li'annahu ma'asi hati ikhidai bil awal ilah fi aksaro ikdal wong kang luweh akeh bin isnaini saking wong loro falau kanu mongkolamun oro sopo mustahidin iku khomsatan limo wal awadilan ono opo piro-piro wadah iku kazalika kaya mengkono-mengkono khomsah wa min halan iku setengah saking khomsah wahidun utawi wadah siji najisun kang najis wa amalan imawi sapa kulun saben-saben siji fi sholatin ing dalam sholat walam yatuna lan ora nyono sapa kulun sayan ing suwiji-wiji min ahwali wairihi saking piro-piro tingkai liyane kulun autona utawa nyono sapa kulun toharo tawiril akhiri ing suci ne liyane imam kang akhir aada mongko baleni sapa kulun saben-saben siji minhum saking khomsah ma ing perkara sholakan sholat sapa kulun hu ing ma makmuman hale dadi makmum fil akhiri ing dalam imam kang akhir. Kala dewu sapa Utsmanu Az-Zuwaifi fi Tuhfatil Habibi ing dalam kitab Tuhfatul Habib faiza ibtada'u mongko ing dalam nalikane ngawiti sapa mustahidin bisubuhi kelawan sholat subuh aadu mongko baleni sapa mustahidin al-isya ing isya ila imamaha angin imame isya fayu itu mongko baleni sapa imam al-maghriba ing maghrib fayahrum mongko haram alaihi ing atase mustahidin opal itimamu anut fil isya'i ing dalam isya wayahrum lan haram alaihi ing atase imam opal itimamu anut fil maghrib ing dalam maghrib intah wus tutuk opo kola Utsman wa mislul ikhtilafil mustahidina mustahidaini lan iku mandani persulayani
mustahid lur fil ina aini ing dalam wadah lur ma utai masalah rupane iza sami'a ing dalam nalikane krungu sapa wahidun wong siji min isnaini saking wong lur sautan ing swara yung kidu kang rusak apa sautan al wudu'a ing wudu walam ya'lam lan ora weruh sapa wahid ana khurujahu ing ternyata walam ya'lam lan ora weruh sapa makmum ana khurujahu ing temen setuhune meture sautan iku minahadihi masa geng salah si jinde intaini biaidihi kelawan kahanane ahad watana karolan ingkar-ingkaran sopo isnainihu ing khurujahu falama iktada mongko ing dalem semangsane anut sopo makmum bihima kelawan isnaini wajib mongko wajib opo ada tumambalani sholat sholat kang lakoni sopo makmum hu ikma khalfasadi ing dalem burine imam kang kaping pitu bidhuma saking isnaini walau alimalan lamun ngawarui sopo man audona uto nyono sopo man anal imama ing teman sedune imam al-hanafi ya kang bangsa hanafi masalah kelawan umpamane iku taroka tinggal sopo imam al-basmalah daik basmalah di alam yaskut gambari kelawan yang tau orang menang sopo imam badal ihrami ing dalem sa'wi setak birotul ihram bikotriha kelawan kira-kira ni basmalah falayasihu mongko orasah opai kidauhu anu temat bihi kelawan imam wasadihau taikabeng pindone ahada asyar iku Allah yak takita yanto ora ngitikoti sopo makmum ayil makmum utegese makmum wujuba kodo iha ing wajibi ngodo ni sholat ing wajibi ngodo ni sholat ai wujubai ada di sholat ditegesi wajibi bala di sholat alaihi ingatasi imam ai alal imam ditegesi ingatasi imam